Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika katetepana dening Allah dados salah setunggalipun syukur kula panjenengan sehingga dados sababipun kula panjenengan nampi peparing kenikmatan ingkang langkung ageng, terutama ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahmul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kapengker sampun dipun bahas soal perjalanan. Proses ingkang sejatosipun inggih menika niat ngamal menika namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun Syekh Ibnu Athaillah maringi setunggalipun dasar lan bahan renungan sak terusipun. Panjenenganipun dawuh wangzur ila qaulihi sallallahu alaihi wasallam faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih wa man kanat hijratuhu ila dunyan yusifuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Fafham qaulahu alaihi salatu wassalam wa ta'ammal hadzal amrani wa ta'ammal hadzal amra in kunta dza fahmin.
Wandulan angen-angenno sapa sira. Angen-angenno mikira sing tenan ila qaulihi maring dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulih. Nek lengkape hadis niku innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ngoten lengkape hadis niku. Terus niki faman kanat paman mongko ta sapa wong ku kanat ana apa hijratu hijrahe man ana iku ilallahi marang Allah wa rasuli lan utusane Allah fa hijratu mongko ta hijrahe man iku ilallah wa rasuli ilallahi marang Allah wa rasuli lan utusane Allah suwali ewa man utai sapa wong iku kanat ana apa hijratu hijrahe man ana iku ila dunyan maring dunya Yisu bukan merkoleh sapa man ha ing dunya. Aw imraatin utawa maring wong wadon nyata zawaju kang nikahi sapa man ha ing du imraah fa hijratu mongko ta hijrah man iku ilama maring barang. Hajaro kang wis hijrah sapa man ilahi maring man. Paham? Mongko paham sapa sira? Qaullahu alaihi salatu wasalam dawuh Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Wa ta'ammal lan angen-angen sapa sira hadzal amra iki perkara ing kunta lamun ana sapa suriku fahmin duweni pengertian. Nek wis duwe pengertian sing tenan bedakno. Dua posisi antarane wong sing hijrah ila Allah karo wong sing hijrah ila dunya. Tiada hadis iku ing dalem iki hadis an-nabawi kang bangsa nabi, hadis nabawi. Iku tambihun utawi ana perhatian peringatan alal makna ing atase makna pengertian ala dikang zakaro kang wis nutur sapa Ki Musannaf hu ing maknane irhal kala wau niku napa irhal min kaunen ila kaunen niku lho niku diperkuat kalih hadis niki al makna ladzi dzakarahu. Ya terus sing perlu diperhatikan apane to kok dikongkon paham, kongkon paham niku terus pundi. Nek monggo dilengkapi hadise nggih, diwaos mulai ngajeng. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal a'malu binniyat. Angin pestine utawi ngamal iku binniyati lawan niat. Wa inna malikul limri'in lan angin pestine iki kedue saben-saben awak-awakan mau tawi apa ae nawa kang wis niat saka imri'in. Dadi wong niku mesti arep oleh apa sing diniati. Mane wong sepuh-sepuh sing niat to. Mergo niat iki mesti oleh. Nek ora niat ya ora oleh. Pokoke kowe niat mesti oleh. Nah, mulai sampai itu penting ngarahno niat ini penting. Mergi teng mriki famangkanat hijratu ila Allah wa rasulih fa hijratu ila Allah wa rasulih. Sapa sing hijrahe krana Allah lan rasule, ya hijrah kuwi bakal teka ning Allah lan rasule. Ning suwalike sapa sing hijrah krana dunya utawa hijrah krana wong wadon, ya hijrahe marang apa sing dihijrahi. Lho, enten jauh niki enten sing merhatekno soal niki. Nek ilallah wa rasuli langsung ilallah wa rasuli. Tapi lek ila dunyan yusifu halan ila imra'atin kok ora terus fa hijratuhu ila dunyan. Ah imra'atin betul betul nggih. Mesti kan ngoten kudune lek arep mau ilallah wa rasuli fa hijratuhu ilallah wa rasuli lek wa hijratuhu ila dunyan yusifuha fa hijratuhu ila dunyan yusifuha lak ngoten kan kudune. Tapi niki Kanjeng Nabi jauh betul-betul. Sing arep pamangkana hijratu ila Allah wa rasulih, fa hijratu ila Allah wa rasulih. Lah sing kuwi pamangkana hijratu ila Allah wa rasulih, fa hijratu ila ma hajara ilaihi. Niki perlu diperhatikan ini, betul. Tegese apa gak mesti oleh. Gak mesti oleh ila ma hajara ilaihi itu kepada apa yang dia hijrahi, duduk apa yang dia niati. Baik, ilallah wa rasulih langsung
Sampeyan kok niat hijrah ila Allah wa Rasulih, ora usah ngenteni bareng amal. Sekali sampeyan wis niat, sekali niku teko. Ora usah ngenteni bareng amal. Tapi lek sampeyan niate kok niat duniawi, niat sing dunya lan niat wong wedok niku wau, maka belum ada jaminan bahwa nyampe ke sana. Sekaligus juga belum tentu sama nanti itu hasil apa yang kamu niati. Kadang proses angel. Wage pengen oleh wong wedok menan ngrayu lah. Kenalan kan takok main ndi lah. Padahal lama tentang wis suwi niku. Tapi niki ternyata wonten maudhul itibar sing perlu diangen-angen niku sisih pundi? Termasuk niki sing ditawarkan dening Syekh Ibnu Abbad, wa maudhul itibar utawi panggonane ngalap tuladan wa ta'ammulan merenung. Iku wa utawi maudhul itibar wallahu a'lam. Iku qauluhu dawe Kanjeng Nabi fil qismisani ing dalem bagian sing nomor 2. Nggih niku wau sing faman kana hijratuhu ila dunyan yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Niki sing perlu diperhatikan ini. Fa hijratuhu mongko utawi hijrah man iku ila ma hajara ilaih. Ila ma maring barang hajara kamu hijrah sapa man ilahi maring ma. Piye maknane? Ae wala nasiba tegese ora oleh bagian. Iku maujud lahu kedue man bagian minal wusuli saking wusul wal qurbi lan keparek marang Allah. Aladikang hadya kang wis oleh bagian bihi kelawan ladi sapa man wong hajaro kang gelem hijrah sapa man ila Allah wa rasulih maring Allah wa rasulih. Wa utawi sing dibagihno maring man hajara ila Allah wa rasul iku qaulu dawe Kanjeng Nabi fa hijratuhu ila Allah wa rasulih. Fa hijratu mongko utahe hijrahe Allah hijrahe man iku ila Allah wa rasulih maring Allah lan rasul. Wa zautani iki dawuh iki hadis iku min babi khasril mubtada, termasuk salah sijine soal ngeringkes mubtada fil khabari yang dalam khabar. Iki enten ngomong niku. Tegese ngeringkes niku lho, ngeringkes niku batesi. Tegese batesi niku liyane gak katut. Liyane ora katut. Dadi lek dijawone sapa wong sing hijrah marang Allah lan Rasule, mongko hijrah wong kuwi ning Allah lan Rasule. Iku maknane ben liyane gak katut. Nah gitu nggih. Lek kuwatir sapa sing hijrah marang Allah wa Rasulih, maka hijrahnya mesti nyampe. Ya nyampe tapi nyampe kok endi kan mboten genah. Tapi lek wis diomongne hijrah Allah wa Rasulih, maka sampainya juga ilallah wa Rasulih. Berarti enggak ada melencengnya, ngoten. Iku jenenge hasrul mubtada bil khabar. Contohnya piye? Kamana kulo kaya oleh ngucap sapa kita Zaidun sadiqi. Zaidun utahe Zaid iku sadiqi kanca ingsun. Lha. Kabeh wis ero kok Zaid kancamu lha apa mbok omongne. Iku maksudnya napa? Aila sadiqa lahu ghairi. Aila sadiqa tegese ora ana kanca iku maujud lahu kedue Zaid ghairi saliyane ingsun. Zaid yen kancaku tenan. Wis sing karo sapa lek gak? Iya tapi dia iki ra duwe kanca liyane aku, ngono lho masane maksudnya niku ngoten. Zati kancaku lho. Dia wis ora Zati kancamu iya tapi udah sampean mulai keng keduren bareng-bareng akeh. Sampean mau gojakane karo Zaid. Terus sampeyan Zaid kan bareng aku lho. Zaid mang bareng aku lho, maknane apa? Kondo ning gone pelayan, kanca-kanca liyane, aja sampe klendran, aja sampe Zaid keri. Mergo Zaid mang budale karo aku tok gak duwe kanca liya. Dadi diomongno Zaid mang karo aku lho. Iku maknane ora kok ngabari. Ora usah diomongi wis karo kabeh nek Zaid iku karo sampean. Tapi niku maknane krana Zaid mang karo aku. Saiki golekno Zaid ben bareng aku mergo ndek gak duwe kanca liyane aku.
Sampai kali ini, sapa sing hijrah marang Allah wa Rasulih, maka hijrahnya sampai kepada Allah wa Rasulih. Iku tegese ora ana liyane nek. Ngoten. Maka anahu seakan-akan maka ana lan kaya-kaya sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku nabaha ngelingaken sapa Kanjeng Nabi fil qismis tsani ing dalam bagian nomor loro mau ngelingno bid dunya kelawan dunya alati kang yuridu kang ngarepaken sapa wong sing hijrah ngarepno anyusiba yen to merkoleh sapa wong sing hijrah ha ing dunya wal mar'atilan wong wadon alati kang yuridu kang ngarepaken sapa wong sing hijrah ngarepaken anyata zawwaja yen to rabi nikah sapa wong ha ing imro'ah iku ala huzuzin nafsi ing atase pira-pira bagiane nafsu. Seakan-akan Rasul itu mengingatkan bahwa itu bukan tujuan tapi itu bagiane nafsu. Wal wukufi lan napa nggih kumandhek maha sertane kuduti nafsi wal amali lan tumandang alaya ing atase kuduti nafsi kainatan makana kainatan iku ana apa barang kang ana apa mak niku cara sakniki kainatan makanan apapun adanya. Wis apapun adanya selama itu bukan Allah wa Rasulih dan apapun adanya senajan kowe iso tah golek alasan mungkin kalau lek rabi kalian niku lak mengke saged ibadah iki bocah niku cedhek masjid omahe ora jaminan wong akeh wong omahe cedhek masjid ora jamaah iki ya pirang-pirang itu lagi wis to lek soal kowe pengen usul ning Allah pengen kenal Allah pengen ibadah ning Allah kuwi aja tergantung ning liyane Allah. Manggonmu ning pucuk gunung ada masjid ritek. Lek pancen jatahe pancen niate ibadah ning Allah, ya senajan kadem-adem ritek mesti budal ning masjid. Tapi lek niatmu kuwi pancen wis ora ning Allah. Wis to, ke speaker masjid nemplek kuping iki ora budal. Ora budal, niku ora soal posisi kok niku soal niat. Wa in kana lan senajan ana apa zahiruha lahire hijrah iku tolabul hadhi golek bagian al ajibi kang kesusu tegese teng donya niki ngoten. Jadi senajan lahire niku kesusu golek sing bagian sing kesusu niki ya tetep niku bagiane napa bagiane nafsu. Faqaulu mongko utawi dawuh Kanjeng Nabi fahijratuhu ilallah wa rasulih. Dawuh fahijratuhu ilallah wa rasulih iku wa utawi qaul iku maknal irtihal minal aqwan ilal mukawwin. Ya dawuh hijrah ilallah wa rasulih kuwi lah lek cara hadise, lek cara hikame iku sing diarani maknal irtihal, maknane budal minal aqwan saking kahanan ilal mukawwin maring pencipta. Wa utawi irtihal utawa hijrah iku al matlubu kang disupreh minal abdi saking kawula. Wa utawi makna kuwi mau iku musarrahun dijlentrehno di kelawan hadis ghayat tasrihi kelawan pol-pole jlentreh. Wis jlentreh to nggih. Wis genah banget kok. Wong tandang kuwi anggere liyane Allah ya mesti kedelarang-delarang. Kedelarang-delarang wong pengen apik mlayu rono apik iku sak nyet iso lek panjen niatmu apik krana Gusti Allah. Tapi lek niatmu apik iki jek krana liya-liyane Allah ya engko pertimbanganmu rena-rena. Kancaku disinah aku suwi gak ning masjid kok ujug ning masjid pertimbangane dadi rena suwi dadi proses kesuwen. Gitu nggih. Kadang-kadang aku jane ndek cilik ya kancane imam iku lho. Imam itu ben kancaku tunggal asli tapi kalau gedhu kok cilik lah aku mlonyak-mlonyak tok ndi-ndi. Wah aku ning masjid gek diorak lho. Sik ta masjid imam ta masjid Gusti Allah lho ngoten lho. Lek kowe pancen niatmu tobat iki krana Allah, ora peduli. Ora peduli. Mbuh kowe elek, mbuh kowe apik tujuanmu arep sowan. Ora tujuan milih apa-apa kok.
Lah nek kowe tujuanmu arosane kalau krana milik paringane lho ya mikir-mikir. Lah krana ge gak kasil. Ya ora lagi tok. Lah iki butuh itu butuh diparingi apa butuh ketemu wonge? Ya ngoten lho nggih. Lek butuhe ketemu wonge sanggon-nggon iso ketemu wonge. Wong telpone ya enek nomere. Ditambah sanggon wartel pirang-pirang kok bingung. Itu lho nggih. Iki wartel pirang wartel telponen genah. Nomor telepon iki genah. Lan wartel iki ora kudu wartel sing apik ya ora. Nggih ta nggih? Sampeyan ajeng nelpon kula, ora perlu milih wartel sing apik, gak perlu. Wis pokoke endi sing ana jalur mriko nggih sampean tombol ngene. Lho ngoten. Lek ora iso masuk karena pancen lagi ana komunikasi karo liyane. Tapi nomor telepone akeh kok. Iku jelas mengenal niku. Wa qauluhu utawi dawe Kanjeng Nabi wa hijratuhu ila mahajaro ilah. Lah niki sing perlu diperhatekne kalau wau. Utawi dawe Kanjeng Nabi fa hijratuhu ila mahajaro ilah dawuh fa hijratuhu ila mahajaro ilah iku wa utawi dawuh iku al-baqa'u maknane langgeng. Langgeng apa? Langgeng ma'al akwan sertane liyane Allah, sertane kaun mau. Jadi lek kowe ibadah karena wong wedok, ibadah karena dunya, dadi terus wong wedok itu termasuk widodari lak imro'ah ta kowe. Sakjane ngoten lak dadi jembarne. Widodari iki termasuk imro'ah. Swarga sing jareke diiming-iming anak botone emas, kocone berlian. Niku lak sakjane dunyan musibuha. Mergo ukurane nafsu kan ngukur niku, ngoten. Dan niku berarti ya lek kowe melekmu kuwi, ya kowe jenenge bakok ma'al akwan. Kamu tetap terus-menerus bersama kaun buat tanakulan nungsang jempale ngolah ngalih ya ing dalam akwan. Wa utawi suasana ngono kuwi iku alladzi perkara luhya kang dicegah apa anu saking ladi. Wa utawi perkara iku musarun terus diduduhno diisarai apa bihi kelawan ladi ning ghairu musarrahin ora digenah. Nih, lho ngoten lho mergo lek digenahne kok engko jeglek. Dadi omongane, golek swarga ngono, ngamamu kuwi kurang lek ngono. Gak iso ngamal malah. Mulane kanjeng Nabi lek dawuh alon-alon. Soal fajratu ila dunya yusibu imratanya ora dituduhno. Lek ngono ya hijrahmu kuwi ya wedokan, hijrahmu kuwi ya dunya ngono kuwi ora ngono. Kanjeng Nabi lek dawuh digawe ma. Hijratuhu ila ma hajara ilah, maka hijrahnya itu kepada apa yang dia hijrahi. Nek tengah-tengah kowe ngubur wong wedok mangkok moro-moro eling Allah, ya menawa ya iso. Langsung ketemu Gusti Allah. Termasuk riwayat Rabi'ah Adawiyah kan ngoten. Rabi'ah Adawiyah niku saged gandrung cinta teng Allah lan Rasul niku. Mboten kok krana asale betul ribaten. Rabi'ah Adawiyah itu sebenarnya asalnya itu seorang budak wedok di tuku karo juragan jenenge Khalil. Nah, juragan sing jenenge Khalil itu pancen juragan sugih, ganteng. Pangerten karo budak-budak niku. Akhirnya si Rabi'ah iki jatuh cinta kali juragane. Artinya cintanya bukan karena dia jadi amat, dia mau melayani juragannya. Itu bukan karena dituku niku, kenapa dia jatuh cinta betul. Nah kok karo Khalil gak rumangsa. Si Rabi'ah itu sebenarnya benar-benar cinta pada dia. Kali si Khalil didol. Akhirnya malah tumibot teng juragan liyane. Wah niku pun nglayong. Dia sudah enggak punya jalan, bagaimana bisa ketemu Khalil lagi. Lah dekalah juragan sing anyar niki dolim. Maksudnya ngongkon budak niku gak ukuran. Ora cocok sudah giyepuki. Nah, akhirnya terus nglayung si Rabi'ah niki terus ketemu seorang ahli tasawuf namanya Sauban, ya mek dikandani ya ngono kuwi lho. Rabi'ah, wong nek jatuh cinta ning ngene makhluk ya ngono kuwi. Kehijab-hijab ngono kuwi. Kowe lek pengen jatuh cinta ning ngene sing Maha Pecinta, Maha Pengasih. Bercintalah kepada Allah. Wah, temenan itu. Panjen akhirnya piyambake manut mursite namanya Sauban niku. Terus bendalu piyambake berusaha untuk mengosongkan pikiran, dia ingin benar-benar bertemu Allah karena dia mencintai Allah, rindu kepada Allah.
Sehingga dia merasakan bahwa rasa sakit karena disebeti karo juragan itu justru menjadi alat yang paling cepat untuk merasakan kasih sayangmu ya Allah. Lah tenang niku. Wah, wis bergetar. Dunia bergetar mendengar nyanyiannya Rabi'ah Adawiyah. Saya tidak bisa hidup kalau saya tidak mengingat engkau. Hidupku ini adalah ingatanku kepada engkau. Niku sampai sampean delok filme dhewe ae. Mboten filme ngoten. Tapi kata sangat syair-syair sing napa nggih? Syair-syair sing dicedhos ning kalih si Rabi'ah Adawiyah niku sing berkaitan kalih ini sajane tauhid mukhlis. Dan orang yang tauhid mukhlis mesti bercinta kepada Allah. Mboten saged mboten. Piye wong kabeh diparingno, kabeh diparingi sembarang kok Allah terus gak seneng mbek Gusti Allah gak mungkin. Mboten. Kok kala-kala niku serada ora patek nuruti Allah niku mboten kok krana ngremeni Allah, mboten krana nglindut jajal ngoten lho. Kadang-kadang lak ngoten ta. Sampeyan diceluk bapak ibu ngono malah etok-etok gak krungu ngoten niku ben jajal piye kok aku gak ngrungokne ngono lho niku. Ora pada dijiwit lho ngoten lho. Lah jiwitane niku sing digoleki lho ngoten lho. Kadang-kadang macam ngoten kok wong niku. Nah, semanten begini iki. Ya terus soal hijrah niku wau. Kalau kanjeng Nabi mboten digenahne. Hijrah kepada Allah digenahne, tapi hijrah pada dunia itu kalau kanjeng Nabi gak digenahne. Niku maknane mergo enek kemungkinan di tengah-tengah kowe hijrah ning dunya karena oleh hidayah langsung kowe iso masuk wilayah hijrah ilallah wa rasul. Saterusipun saran saking Syekh Ibnu Abbas berkaitan kalih hadis menika panjenenganipun dawuhaken fal yakun mongko becik ana sapa al muridu murid sing suluk ana iku aliyal himmati luhur cita-citane wan niyati lan keniatane. Dadi murid iku lek duwe cita-cita mesti sampol. Ngoten lho maknane. Aja men aku pengen mosok wong kok nungsang jempale ublek-ublek malah bendina pengurusi kreditan malah lunas. Kapan to lunase kreditku lek ning ngono tok. Iku jek mendhet jenenge. Kowe kok lunas kreditmu jek mikir liyane neh. Kredite wis lunas butuh modal. Nah, malah kredit nah ora barbar ya. Wis to ben kowe ngurusi kredit ben sing penting jajal atimu iso enggak digantung langsung dukur sene Gusti Allah. Lho, soalnya utangmu ning Gusti Allah kecil akeh ora mbok pikir, malah utangmu sing cilik-cilik ning menungso mbok pikir. Lah kuwi kliru. Utangmu sing gedhe ning Allah yo sauren. Nggo utang sing cilik-cilik mbek Allah disauri dhewe. Gak ngambil jajan. Lah sing marai kula jenengan lek mandang gedhe cilik niku kuwalik. Barang sing cilik dianggap gede, barang sing gede dianggap cilik, akhirnya salah prediksi. Salah prediksi. Wis to, sikap atimu roban. Nalika kowe duwe utang subuh, kowe mbok wedi kaya wedine nalika diparani tukang nagih bank. Wedine kaya kowe jajal. Kowe lek subuh kok tangi kawan ora gedandapan kok. Tukang nagih teko piye ngono kaya ngono lho jajal. Lek sikap atimu nalika kelangan subuh kaya kuwi, engko insyaallah sing liya-liya dadi beres. Betul. Niki enten ahli tasawuf dawuhaken man atau Allah ata'ahu kullu syai' wa man khafa Allah khafahu kullu syai' wa man ahabba Allah ahabbahu kullu syai'. Sapa wonge sing taat ning Allah, segala sesuatu selain Allah akan taat kepada dia. Wa man khafa Allah khafahu kullu syai'. Barang siapa yang takut kepada Allah, segala sesuatu selain Allah akan takut kepada dia. Dan yang terakhir, wa man ahabballah, barang siapa mencintai Allah, ahabbahu kullu syai', segala sesuatu selain Allah akan bercinta kepada dia. Begole Allah niku pun seneng te makhluk. Iku Allah nimbali oleh Jibril. Aku seneng lho karo wong iki kok. Gusti yang bubu tau mondok. Aku seneng kok. Ya sak sirku kok. Aku seneng. Lho. Bodho, warat, ya ora sugih, kabeh wong ngenyek.
Tapi delok natine lah, tulus, lugu, ora neko-neko. Dia gak tau lali kan gitu lho. Eling kayak gitu setur me ketok kok kene. Niku. Akhirnya malaikat itu terus ngumumne malaikat Jibril. Medal king arase Gusti Allah, panggih Mikail, panggih Israfil ya omong-omongan. Kenapa? Jibril. Sitas dawuh ya Allah iku Gusti Allah dawuh. Nek wong anyar sing disresani Gusti Allah. Sapa? Lha pemberitaan. Ya iku metu bar pengajian niku videone kan wonten kamerane teng langit itu kan enten terus-menerus. Kanjeng Nabi lek ndawaken imane wong mukmin sing semebar teng bumi niku lek didelok teng langit niku kaya bintang sing semebar teng langit. Dadi lek bumi niku kayak lintang tarik sithik sing melek arek sithik sing wiridan enek sing melek tapi delok TV. Mulai delok TV ada sing melek gerdu-gerdu gaple, melek sekat, sing melek namung kluyar kunjur ngoten to enten sing melek niku teng langgar, teng musala, teng sajadah, wiridan niku enten. Lah sing ketok lintang padang niku sing melek sing wiridan niku. Niku ada perenca-perenca atau sithik-sithik. Lah cek magrib niku watah sing jamaah akeh. Lah niku mengke malaikat Jibril ngomong-ngomong teng niku Israfil, Mikail. Mungkin terus kabeh diomongi. Malaikat 10 diomongi. Umuman. Wong iku kaya sir-sirane Gusti Allah namanya. Niku disir karo Gusti Allah, dipilih Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah. Lah niku malaikat Israfil sing tukang nyebul nyawa nggih ngoten ngumumno anak buahe. Umane hati-hati lho kok iku orang dekatnya bos itu. Lah malaikat Mikail tukang ngecum rezeki ya ngono. Iku nganu pilihane bos lho kok. Wabeh diomongi, hati-hati kok pilihane bos. Nah, akhirnya sak tiba-tibane penak. Sak tiba-tibane penak. Cuma wonge kadang-kadang sing moh. Sakjane kabeh malaikat pengen ngurmati. Tapi kadang wonge sing moh, aku ora butuh mbok hormati. Mulane ya panggah enten mali niku sing macake panggah macak ngirim, pindah dari satu pasar ke pasar lain. Ora gelem netok. Dihormati malaikat emoh ngene sama hormati. Sama kok roh lek iku wali terus sama hormati malah wonge terus ngaleh. Moh. Kok sampai konangan kalau dia wali, dia malah dia minta segera mati. Ya Allah, timbang kula konangan sirsiran kalih sampean Gusti untuk sampean tarik mak kula niku. Enten sing ngoten. Yang niku sing badhe konangan niku wali ngoten. Selangsung bijine kapan pun sedo. Mergo mun mboten kuat nampa isin. Isin mergo konangan dadi kekasih Gusti Allah. Enten sing model ngoten niku. Mulane ya tibake alam dunia itu macam-macam. Mana wong sing niku gotol golek dunya sampai tumpuk-tumpuk pitung turunan ora entek. Alah, tibake ya panggah ngono kuwi tok. Lah nek sing modele bandane golek resek dina ngono, tapi nyatane dhek dadi waline Gusti Allah nggih enten ngoten. Dadi jenengan mboten gumunan, roh wong ora gumunan. Roh wong sugih ora sang gumun, roh wong apik nemen ora sang gumun. Wong ora enak wong elek dadakan dadi apik ya ora usah gumun. Anak wong bapak itu apik lho. Kepala sekolah jujur, guru SD masyaallah. Lah saiki putra-putrane kok mbunate kaya men rasa gumun. Wong Nabi Nuh nabi anak sing kaya Kanan. Ngoten lho nggih. Dadi penak mikir-mikire jeneng usah dawa-dawa. Jadi nek murid niku lek saged duwe cita-cita sing dhuwur sisan. Buat niate sing dhuwur sisan perlune apa-apa? Sampai pada tingkat apa to? Niat dhuwur niku. Hatta layakuna sehingga ora ana iku la kedhi murid apa iltifatun perhatian ila ghairin maring liyane Allah wala kaunin lan maring kahanan liyane Allah albatata babar pisan. Perlu jangan punya perhatian apapun kepada selain Allah. Kalau kau harus menghadap tapi tidak memperhatikan. Kalau sampai kau harus mengurus anak bukan karena soal anak tapi karena ini amanat yang harus saya lakukan. Yang penting Allah. Terus terang, nek iso ya. Barate ngoten niku sampean ngedusi jaran aja krana sampean demen jaran. Sampean ngedusi jaran mergo perintahe juragan. Ngoten lho, nek sampean ngedusi jaran terus ora sampean jatuh cinta karo jaran ya keliru. Ngoten lho nggih. Sampean dikongkon ngurusi toko, jangan niat seneng tokone. Toko ini amanat, tak urusane. Mergo ini lahan apa?
lahan golek duit ora. Toko itu bukan lahan golek duit. Toko itu lahan penyebaran kasih sayang Allah. Karena dengan ada toko di sini saya tunggoni, maknanya manfaat yang tumbuh dari toko ini akan nyampe kepada makhluk-makhluk Allah. Nah ini toko kena obat, mungkin dengan saya buka toko ini yang namanya obat yang tak tunggoni gini merupakan salah satu bentuk amanat yang mesti ini kirimannya para error. Nah aku menunggu kiriman menurut saya. Jadi ini wong nyeles duit ya amanat genten. Ini mungkin nanti akan bermanfaat untuk yang lain lagi. Jadi aku mau sekedar satpam. Satpam, distributor, penyebar rahmate Gusti Allah. Lek sampean mikire ngoten iki lek cabut gawe santai-santai wae. Lah yo ning pasar lah nunggoni amanah tok lho ngoten penak. Mosok golek tempe iki sampai kaset, kebosoken, engko amanate gak nyampe. Wis tak gone ning pasar lah. Ya sapa-sapa sing butuh ben mara. Nah dene engko ndek ninggali duit ya kok mungkin duit amanat liya kanggo anakku, kanggo dulurku, kanggo sapa sing butuh genten. Jadi aku wis sekedar ngelang-eling ngono ae. Aku iki karo Gusti Allah wis dijamin kok. Senajan tempeku bosok ritek aku tetep mangan kok yo lho. Nah, lek yakin ngoten mengki lak penak. Umur usaha tempe sedina oleh 5.000, setahun ping 300 widak berarti mek oleh 15 juta. 15 juta moko kebutuhan setahun iku 20 juta. Ya ora kurang 10 juta lah aku golek kon wis jumpalian. Nah niku mergo napa? Merhatekno al-kaum. Merhatekno selain Allah. Tapi nek atine manteng ning Allah santai, saestu santai tenan. Urip niku santai. Dadi wong sugih ya ora bingung ngurusi bandane, dadi wong melarat ya ora kecilikan ati kekurangan kebutuhane. Dadi wong sugih ke santai-santai mawon. Halo. Salah semono akeh yo apa salahku? Prawi sawang sing butuh-butuh kuwi. Aku iki mung sekedar bengkel tukang ngeramut, kok lek wis dadi sing numpaki mbok sapa ngono garoh aku. Pokoke iki ana sawah marane nggo iku tak garap. Lah krana tanganku mek loro aku yo ngongkon wong sing iso-iso kuwi. Lah krana kan wis butuh jare butuh duit wis sak pira-pira tak kei duit sing sedina 10.000, sedina 5.000 wis. Ngono Mas. Mengkono njuk keluarga duwe amanat genten. Jadi ternyata seluruhnya yang hidup ini adalah rombongan orang yang menerima amanat dari Allah Subhanahu wa taala. Penak lho. Krana tukang tambal ban butuhe engkol ban, kita kaya engkol ban. Krana butuhe sopir, butuhe kontak, tak uncali kontak. Aja iri. Sing diuncali engkol ban harus diuncali kontak. Kita didone karo-karo niku urusane soal mobil. Mobil sapa mobil juragan? Karena aku diuncali sawah ya tak urusane. Karena aku diuncali toko ya tak tunggonane. Karena aku diuncali anak tak ramute. Karena aku diuncali keranjang tak ngaret. Lho, karena aku diuncali gelas kotor ya tak korahane. Aku saiki karo Gusti Allah diuncali awak kotor, dosa tok ngene. Iki sing nguncalno aku ya Gusti Allah, ya tak resiane. Lho ngoten lho nggih. Aku kok saiki karo Gusti Allah dilep-lep ning pecahan, ya tak dosane lho. Amanah Pak. Nek sakit ngoten mengki lek tenten. Napa malih nek pun gak ngereken liyane Allah, ngereken Allah tok til. Tok til iku sarana tunggal wis Allah tok niku wis. Mengke ditinggal ya ora susah, ketekan ya ora salah tingkah. Lho ngenten lho, wong niku krana perhatekno liyane ngoten niku sampeyan ndek bojo nggih, Pak, ndek bojo. Tapi sampeyan perhatekno wong wedok liyane bojo sampeyan. Mungkin lek wong liya, wong wedok liya teko nang mas sampean bingung. Salah tingkah. Wong niku ora liwat-liwat, sampean yo bingung. Repot nggih. Semanten wong mukmin, wong mukmin iku mestine sing sing dipanteng iku kudune Allah. Lah kok wong mukmin kok milih donya liyane, apa niku mungkin lek donyane teko sampean yo bingung. Lek donyane gak teko ya bingung. Mulane sing penak piye? Dunya yang nggopen kaya rambut ning ndas ngono. Piye? Ya dawa ya dipotong, kotor ya dikramasi ngono ae, tapi kok terus sampean rambutnya bodho susah. Kelangan rambut aku ora usah ngono. Kelangan rambut masa sampean suren rambutnya bodol ngono, kelangan rambut. Masyaallah rambut larang ilang ora usah ngono. Ya salah wis kaya rambut ning sirah ngono. Kotor ya wajar diperhatekno, tapi ora nemen-nemen lah. Susah. Mulane enten syairan ya ten dawuhe. Wa kullu ma qad. Nah, iki lagu iki.
Wa kullu ma qad khalaqallahu wa ma lam yakhluq muhtaqarun fi himmati kasaratin fi mafriti. Lah mau ketemu sithik. Wa kullu ma qad khalaqallahu wa ma lam yakhluqi muhtaqarun fi himmati kasaratin fi mafriti. Kalian ini wa kullu ma qad khalaqallahu wa ma lam yakhluqi muhtaqarun fi himmati kasaratin fi mafriti. Wa kullu ma utawi sakabehane barang qad khalaqa kang teman-teman dadaken sapa Allah Gusti Allah. Kabeh barang sing wis tau digawe Allah. Nganggo fi'il madhi soal. Wa malan barang lam yakhluk kang durung tau gawe sapa Allah. Barang sing wis tau digawe Allah, sing wis sing aku krungu sejarahe lan sing aku wis tau delok menangi lan sing aku tau ngrasakno. Ngoten nggih. Sampai sing kabare sing arep teko. Ana swarga, ana neraka, ana kiamat, ana macam-macam sing aku jek urung roh lan keenaan-keenaan sing tak bayangno arep terjadi. Cita-cita kok aku panen oleh ngene iki lam yakluk durung dadi. Barang sing wis dadi lan barang sing urung dadi iku muhtaqarun remeh mayar ina. Fi himmati ing dalem sejo ingsun. Kabeh iki ina, kabeh iki mayar, kabeh iki rendah, bagi saya enggak penting. Ora pentingnya sampai kaya apa? Ora pentingnya kasak roten kaya rambut siji di mafriki yang dalam sirah ingsun. Jadi ya penting nih orang penting. Nah, ino rambut ya apa? Rambut siji sak leret. Wong rambut liyane cek pirang-pirang. Nggih ta? Nek sampean demen karo rambut, takut. Siapa takut malah watu balik. Mergo niku demen rambut. Sapa sing demen rambut bingung lah milih sampo. Nah, nggih. Sapa sing demen awak bingung lah milih klambi. Sapa sing demen weteng bingung lah golek panganan. Tapi nek sapa sing demen Allah ora bingung-bingung. Dan kala dawuh sapa rajulun wong lanang. Di Abi Yazid maring Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu anhu. Enten tiyang niku sowan ngene Syekh Abu Yazid Al-Bustami nyuwun nasihat. Ausi mugi paring wasiat, paring nasihat panjenengan ing kula. Bakala mangko dawuh sapa Syekh Abu Yazid lahu maring rajul wau. Syekh Abu Yazid terus dawuh ngeten. In aqtaka minal arsy ilal farsi faqul lahu la anta uridu. Ngoten. In aqtaka lamun paring sapa Allah ka ing sira. In aqtaka lamun paring sapa Allah paring ka ing sira minal arsy saking aras ilal farsi tumeka maring dasar. Upama Gusti Allah iku paring saka aras sampai bumi ngisor kabeh diwene kowe. Ngoten. Fakul maka matura sapa sira maring Allah. Wah, mboten Gusti. Ngono, niku wasiat ngono. Jadi kowe belajar suluk wiridan, wetur norno terus mara karo Gusti terbuka. Terus didudur norno. Ada alam jin iku sugih-sugih. Jin iku enek sing duwe barlian sak kukusan. Terus diwene kowe. Wis kepethuk alam jin, dudu kerajaan jin. Punggawane sak mono teknologine ngene. Terus dudu alam malaikat duwe ngene, duduno bumi. Kuwi kabeh kaya Gusti Allah lho kuwi. Cuma Gusti Allah terakhir dawuh ning kowe. Lek apa sing wis tau mbok delok kabeh mulai aras sampai paras. Mulai pucuk sampai bongkot gaweanku kabeh tak lehno kowe Lek. Gusti Allah kok dawuh ngono, kowe muni mboten Gusti. Muni ngono. Angel iki wong wiridan iki iso ampuh ngono wis marmer karuan. Oh, arep kita itu kalau gitu. Masih tenang wiridan kujan tenan pokoke wis anggere wong diomong. Ngoten. Fakul mangko ngucap sira matur sira malahu maring Allah. Wah, mboten Gusti. Anta utawi panjenengan niku uridu ngarepno sapa kula ing panjenengan mboten Gusti. Kula mboten melek niku kula melek jenengan. Wani sampean.
Lah ya mbok. Ya lho ukurane. Marai wong arep budal wiridan iki ketok kan. Nyaur utang. Jadi wis jareke surat Waqiah iki kena dienggo sugih. Dadi maca surat Waqiah ya Idza waqa'ati waqi'ah laisa liwaqa'dhiha kadhibah niku sing ketok ya kapan nyaurku ngoten. Dadi nalika diiming-iming ya tak sahur. Nggih langsung ngono ae. Ya mongko lek Syekh Abu Yazid tak pesen mboten. Nek pesen upama kok diparingi aras sampai faras. Mulai dhuwur sampai ngisor diwana kowe kabeh jawaban mboten kula namung milik panjenengan. Wa qala lan dawuh sapa Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu lau khuyirtu lamun dikongkon milih sapa ingsun. Dikongkon milih baina rakaataini antarane rong rakaat salat wa dukulil firdausi lan mlebu firdaus. Lakhtar tu mau milih sapa ingsun rakaataini ing rong rakaat. Niki Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani tapi jenis kula. Nek kula ya alam firdaus agak widodari ya. Wong salat karo bantal aku milih bantal. Iki upama kon milih di kowe tak kei firdaus gak usah salat. Karo ora tak kei firdaus ning kowe iso salat, milih ndi? Lho ngoten lho maknane niku. Niku terus Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani aku milih salat. Aku milih salat. Mergo apa? Li ani karena satu menek ingsun fil firdausi ing dalam firdaus iku bikhaldi bareng karo kepentinganku dhewe. Nek aku ning firdaus paling sing jejer aku widodari omah apik swarga. Kuwi ta ngono-ngono kuwi ta ngono ya. Kuwi iku berarti lak dudu Allah. Maksudnya kepengin aku ya pengen firdaus aku ya pengen aku gak milih. Mergo apa? Iku kepentinganku. Tapi lek wa firqata ini lan ing dalam rong rakaat iku berlebih bareng kelawan pangeran ingsun. Lek aku ning firdaus sing tak jejeri widodari, tapi lek ning jerone salat rong rakaat sing tak jejeri Gusti Allah. Padha-padha pilih jejeran, kenapa kok milih jejer widodari? Pelayan. Hah, ya lu juragan. Lha ngoten lho maknane. Timbang bareng karo pelayan, masuk ayu iki lah, tapi pelayan. Ya lu juragane to. Nggih ta? Nggih, wis to. Mas yo wis pelayane ayu. Juragane rapate ayu, alung juragane. Nggih, nek juragan kan duwe sembarang kali. Bukan sembarang kali soal posisi kehormatan. Nah. Wonten malih dawuh malih iki contone wong sing hijrah ila Allah wa Rasulih. Wa qala lan dawuh sapa Asy-Syibli Imam Asy-Syibli radhiyallahu anhu. Ihdar makrahu walau fi qaulihi kulu washrabu. Ihdar bedhiya sapa sira makrahu ing rekodayane Gusti Allah. Allah itu sering membuat jebakan-jebakan, ngoten lho guys. Kuwi hati-hati lho ya. Gusti Allah ku gawe jebakan pirang-pirang. Mergo apa? Walau fi qaulihi senajan ing dalam dawuh Allah, kulu washrabu, kulu padha mangan sira kabeh, washrabu padha ngombe sira kabeh. Iku dawuh Allah lho. Senajan kaya ngono, hati-hati ya. Mergo perintah sing model ngono kuwi, perintah sing model ana gandengane kesenenganmu kuwi gampang mleseti. Mergo nalika kowe dilok ning wong ngombe perintah Gusti Allah ngono. Padahal sakjane sing perintah dudu Gusti Allah, nalika ngombe iku mergo ngelak ngombe. Nggih ta? Kulu washrabu. Desa kowe nalika tandang ngombe tenan ku mau lho. Niku wau ngombe niku mung krana diperintah Allah. Napa krana ngelak terus ngombe? Nek ngelak karo ngombe berarti sing merintah kowe ngelakmu, dudu Gusti Allah. Lha ngoten. Lah nek sing merintah Allah, mbuh ngelak mbuh ora ngelak budal ngombe. Lha mulane sing apik mangan aja krana lesu, kan ya aja krana ngelak ngombe. Sadurunge lesu, sadurunge ngelak mangan. Lha apa? Amanat. Iki weteng perintah amanat Gusti Allah aku diperintah mangan, perintah ngombe. Tak tekakno amanat. Ora sir, aja kok gak sir, butuhe mangan butuh ngombe. Dadi sing penting mangan, sing penting ngombe. Mbok rasane enak, mbok ora enak ora urus. Bu jagung, bu sate, wis pokoke sing penting mangan, sing penting ngombe. Jadi gue wong nuruti perintah Allah tenan ngoten. Dadi ora kok terus yo golek sing enak. Oh, nek kuwi dudu Allah sing merintah, kepentingan. Niku lan sing hati-hati. Kira sisi sinten wau?
Syahsibli. Mergo napa? Sakjane perintah sing model ngono kuwi ku yuridu ngersakaken sapa Allah. Ngersakane napa? Ngersakane latas tagrik aja kerem sapa sira fil khadi ing dalem nguber bagianmu. Nalika kowe mangan, nalika ngombe, kuwi aja kereng tenggelam mengurus kepentinganmu. Sampai lupa sama sekali bahwa makan dan minum itu perintah. Hati-hati. Nalika kowe dikongkon ngomong anake juraganmu, ngomongen anak juragan ayu bisa. Kowe aja kok terus sibuk nyenengi anake juragan kuwi terus kowe bercengkerama lek perlu mbok jak sirah aja. Iku jenenge ngamak kowe. Aja kesengsem ngono kowe kudu tansah kelingan lek iku tugas. Misalnya iki angel ra karuan, Pak. Saestu niki. Niku lebih bab mangan kalian ngombe lho. Munggah nek sing kulino wong niku kaji. Lunga kaji niku kowe lunga kaji ku diundang Gusti Allah ta. Karena kowe pengen munggahno pangkat ben diceluk bah. Mergo lek wis diceluk bah niku gak kenduren ning ngisor talang. Tapi lek urung diceluk bah niku gak kenduren pinggir lawang. Apa kuwi? Kenapa lek padha-padha wajib? Padha-padha wajib lho. Lek zakat kira patek kudu budal tapi lek haji kok kudu susu budal ki apa? Apa haji niku elek lho? Ora soal elek iki ya perintah kok. Tapi sing tak tanyakno niku duduk soal hajine. Posisi budalmu kuwi lho, niate atimu kuwi. Sampai kali niki wa takun lan becik ana sapa sira fi kulli syai'in ing dalam sekabehane suwi-wiji ku bihi kelawan Allah labi nafsik ora kelawan nafsumu. Wes, melakukan apapun itu hendaknya jangan karena dorongan keinginan bagianmu, nafsumu, tapi hendaklah kamu bersama Allah. Ya, buah lesu, buah lesu, kebayang mangan, ngoten mawon. Nek gelem ngono insyaallah ya enak gak enak ya panggah mangan. Wah, angel niku. Iki lagi soal mangan mawon. Pergi enten tiyang niku ditawani mangan monggo dar, mboten kudu. Lah kok kemelelet men wae. Nah, nalika monggo mangan, kuwi aja memandang bahwa kata-kata monggo mangan itu dari keinginanmu, tapi monggo mangan ini adalah kiriman dari Allah. Lane wong Jawa duwe unen-unen aja nolak rezeki. Maknane aja nolak rezeki, aja kok mangan iki krana kowe sing kepengin, tapi mangan iki krana Allah nekakno panganan, kowe wajib ngolah panganan iku untuk dinikmati. Mulane lek nek wong mangan kok ora entek, nyiso sak kuluk rong kuluk ning ngenyek sing ngirim panganan. Niki lek wong posisine tauhid pun mulane mboten mesti lho wong dadi wali ora kudu mangan. Wonten wali iki iso mangan terus niku genten. Mergo piyambake merasa bahwa makanan ini kiriman dari kekasihnya. Harus saya habiskan. Masa sama nek maca surat ora tutup. Karena itu ada kiriman dari harus tutup. Pokoknya sak piring iki karena kiriman ke Allah kudu tak selesai. Masih sak sendok tak selesai, karek sak upo tak selesai. Lho, mulane kanjeng Nabi lek pesen to, sampai upo sing nemplek teng driji-driji, kanjeng Nabi lek pesen kan nglamuti. Bener sih. Jadi aja kok upo sing kandel driji terus dicelok ning kobokan, malah teng grambuan terus apa niku jenenge sampean nolak cita-citane sego. Wong sego iku cita-citane pengen mlebu teng awak sampean, terus sampean ndek teng kobokan. Ya jare apa ora ngesane sampean? Sampean wis melu ujian pengine lulus, wis ujian terakhir, keri-keri gak lulus, apa ora nelongso sampean? Lah, mulane cah ujian-ujian nek pengen lulus, hormatilah upo yang sudah ujian sejak di masa itu, insyaallah kegeli lulus. Lho, ngoten lagi. Ora kok soal upone, tapi bahwa itu kehormatan, itu harus diperhatikan. Oke. La takun fi kulli syai'in bihi la binafsik. Mugi dewe Allah kul wasrabu niku kehormatan, kenikmatan, tapi di dalamnya ada ujian, kowe eling aku apa ora. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya selalu istiqomah sesarengan kali Allah Subhanahu wa taala. Moga kita tutup kan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad
wa salli ala sayyidina Muhammad wa tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.